Bismillahirrahmanirrahim. OTW pulang. Rasa dilompat nang kono ya. Mama, kuwi jero yo. Masa? Jero rasa aneh-aneh. Kok jeglak jero eman-eman nganu nem. Apa emang iki? Kok tak suka. Ora enak kata-kata eman iki guys ya. Oke. Elek ondah gitu kan iki jamu ya. Nggih. Kamu kok ngontek di sana. Ini kan besar. Yang mau gawe dhuwur pegal. Tapi kan miring, ya nek kono mangke. Apa? Kaget. Kereta yang gurih makan? Goblero aneh ya kan? Dia nak mau bocak loro. Cepu jam 9. 9 hujan. Mereka kan takut. Enggak ya? CS nyeber ayam. Cuman setere gede ya orang. Yo, Jadi katanya saya apa gitu. Nah, gambaranmu loh. saya tuh. Nah, tirotnya katanya gak ngene tirot. Tirotnya biasanya bannya dikit. Berarti bannya aman loh. Lampu merah sih berlaku. Iya. Joko. Pak Joko nggih. Ora balik kok. Lampu merah ki yo mandek. Enggak mobil milo kene. Apa wis jenenge? Cina kuwi ya gak Kuwi gak Cina kuwi nek bekas taksi. Oh, boleh mungkin paling bedane AC ngono iki lah yo. Fasilitasnya. Ora kerasa. Lah iki diragati samono ya apa enak padha wae. Yo tetep enak pentere lah. Penak iki ning arep antar. Mosok. Iki lho dek wani munggah jebur-jebur. Nek wani kenapa nggak di servis? Gak ada sautil. Nek antar iki paling gurit ditekono loro anyar-anyar apa enak. Pirang juta to. Ya digawe 1 jutanan ya 2 juta. Wis anyar iki. Nyar. Terus sing gurit tak loro lho. Ayo sesuk budal. Cair. Cawar cair banyu udan. Tapi ban sing kanggo off-road, aja sing alusan. Ya padha karo biro lah. Tuku sing alusan. Gak gludu-gludu. Ya ora urus. Yo. Berarti kan rasanya beda lah kok, Pak. Ya ora, pangkat cek penak. Ora nemen kok ngobrolnya kok. Sing rada kasar sithik kan ngono. Sing pentingnya butuh digo nanjak iki ora. Ya, Ngerebul. pentingnya digo nanjak iki ora ngosel wis penak. Intine ban guri loro iki dikai kasar wis oh enak kok. Iya, kok bakar sate. Ya. Waya turun mesin gitu. Ya iya, tak ira patek-pat mlaku sendiri. Lah ngebule putih dah, nek ngebule ireng cek rasa Oh, nek putih malah wis parah. arah. Ini lho
Tolong dong iki saiki wis ora kaya biasane. Iki ruang. Lah ya sampra yo ngomong kabeh dodolan ya padha ae. Iya. Cuaca kok repot kok rasane wong. Karo mana? Rasane wong tuwapo wong kapok. Apa wong tolong tuh gini sapa? Wis padha ae lah. Jadi wong asli. Ora ngerti. Jeruk mana? Ada jeruk coba. Ya ampun. Lah kene wis nang loro wis nang garis marka kok malah Ngedim-ngedim deh. dunung ora le. Ora masuk. Garis marka iki wis tak pangan, rasa mendele kowe dancuk. Wis ngirit Gawe simem iki apa nembak apa piye? Iku arep disasak kok kono. Selama garis marka iki wis tak pangan, kuwi wis ora iso kowe nyelip, wis kleru. Kok ngono. Yo guys yo. Apik kok. Sawangane kok. Remasane apa wedi aku. Mungkin gawe SIM tes e. Padakno. Sepeda mobil motor selama apa menggok garis marka kok harus dipangan. Konde aja pengen Nyelip mendahului wes kleru kuwi. Kok sawangane kok. Bapak Jukono undang-undang kondi. Ibaratnya sebelah kene luwih jembar ya. Iya. Ora masuk. Mungkin wis mepet garis marka wis tak pangan ban. Wis tak anu ban wis lewat garis marka. Kabeh nyelip kok sebelah kono. Ngejak geger. Boleh guys, boleh su. Ini lagi. Ayo wis ngereteng normal. Pas motor Elek kok di alasane ra ketok ngono. oh. Awak kadung sugih ya kaya roh tanggane, roh tanggane. Mas kadung sugih. Itu Oh, wong awas. kere. Yo. Ayo lu wis ngereteng wis karan ning pinggir kok. Jadi jalan. Kok dora-dong ngok ira krungu paling kan jero omah biasane ra krungu. Wes Oke guys, sudah sampai. pecel. Coba sih. Mending demen. Garis marka aku pemenggok reteng tak kano garis marka wis tak pangan. Kuwi kore Adik doyan sini. Padahal iso kualik iki. Kurang dah. Hah? Sandal kualik. Malika turun gampang gendong. Sandalnya bisa. Resin saman. Dua resin kabeh seret. Gak ngarah tayang. Iki resin gak ngarah tayang. Pak, Nah terus ditambal wesi ya panggah cek tayang. Karena dadi resin di epoksi wis ngarah tayang. Pak. Boh dan nanti. Loh, di cupokno jok malah tenggone turu ngene iki lho. Kurang giat. Iki duit apa iki? Mangan ora? Hah? Lho, ki mung jerek gak saiki yo. Wis kadung tuku telu. Piye maksudmu iki? Jono nge. Ngombe ta? Piye? Sendok aku tapi gak sendokan aku mulai. Wis ya. Tak ndang mangan. Nasi nasi pecel. Gomi tempe. Nasi pecel. Lah,
Sopo sing buka lawang kana? Urung kena mu. Udan-udan yo benggang. Terus udan-udan benggang lawang. Nek gak udan di kancing 2 kali gak iso. Ayo mangan. Cepet nih. Kan iki lungguhan kau juga ya. Penak ya. Iki joget Ceribel gak copot. Dasuk kono tak kai gelaran lantai niki. Kai gelaran ya toh. Terus guling bantal. Jadi nek bocah-bocah melok jalan-jalan penak karek gelimbungan ngono. Iya, Pra. Nganggo Ceribel. Enggak bilang. Malika. Kok. Kata-kata hari ini apa? Kata-kata hari ini? Wes, rada ngel. Iya, jalan-jalan ya. Wes malam lesu lho, Dik. Jalan-jalan Nangis ya. kok mau. Mereka purek.